Pasragana busana maneka warna Sebabus piteng udana yang panjringan sarwa Ranggeng manit narawata prabasanane sumirani Nyaring tejo lewat manggilap sesering dadet Pambuka wiraning crita caritane Kang Ringgit Purwa. Parwanira Carma wululang tinatat sinorek sinungging rineka jalma. Jamane para wali nyulah-ulah rehing agama, agemaning budi luhur kelir ginelar. Bendane jagat gelare warna putih kang mengkusu rasa suci. Tegese jagat menika duweni sifat suci mboten kelepetan mring dedosan. Pesana dosa mung saka pokale manungsa, blencong gegambaring pepadang. Srengenge kalawan rembulan gedebok minangka bumi. Gedha kepra minangka gregeteging jejantung, gending kalawan tembang minangka gegambaraning bungah kalawan susah. Dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang perlampita wewayanganing agesang sarta gegambaraning pakarti nggih menika pakarti awon miwah pakarti ingkang sae kangula singira ingkang bagus tinulado kenarya kanggo sanguning urip jalaran sapa kang desa lengkana wahyune bakal sirna sirnane wayang esuk digukut mancing jroning kothak tanpa beda kaya sirnane manungsa mung bedane yen wayang mancing kothak sesuk kena dienggo meneh nanging yen manungsa mancing jroning kothak yekti ngono pikantuk pengadilan suci saka kang kawasa jagat ngunduh pring wing pakarti dadala gesanging donya tanana barang langgeng mesti bakal sirna. Manarana dadi ana sakwisana mulih mring asale ora ana ing kono menungsa kudune ngerti sejatine donya bondo jrajat
pangkat tan wonten ing ngaji apa ing ngaji ya mung kejaba amal ingkang saleh sarta budi pakat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung. Senege kang muring kawi pundhita ingkang wadidasa purwa bega marang sawijadri dasa 10 purwa kawitan. Teteng Jawata ingkang kasungan ing agasa kasungguing Pratiwi kathah ingkang samya anggana raras. Datan kati gelaring Praja Ngastina ya negara Gajahaya liman Benawi. Negara kang panjang punjung pasurgir gemah Ripatata sarta Kartotula Harja. Panjang dawa capane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung. Mangiwake Benawi menggerakan arga nangenaken pasabinan ngayunaken bandaran ageng lo tulus kang sarwa tinandur jinawi mirah kang sarwa tinumbas. Dasar negara kang jembar jajane jerotan sepedhur kuku setur adoh kuncarane. Tapi samya tumiyung celak samya mangelung boten karana ginebuking parang murka to karana kiyung-yun mring pepoyaning kautaman. Lasin tata tetungguling Praja Ngastina Nalendra nang jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana ya Prabu Anggendari Suta Tripamangsah ya Sang Gurupati. Wanang jejuluk Prabu Duryudana Nalendra kang minangka mustikaning para prajurit Suyudana sinuyudan para kawula. Wanang jejuluk Prabu Gurupati kang minangka ratuning darah Kuru Anggendari Suta. Tedhaipun Dewa Anggendari putra Kurawa ingkang mijil pembayun Tripamangsah. Triwilangan 3 pamangsa sampun namastani duk nalikanipun lairipun Prabu Duryudana menika lairipun Dampit 3. Nalendra Gongpilta rasi tresna mring para kawula dasih lampahing pengadilan nindake dana wesiasat sama bedodana denda liritan ambu kapine lamun sampun kapidana garwa putra kadang sentaning raja yen to kami wantun damel sing negaring mriku nampi pakuman mring jejeging adil senajan to para kawulalit. Wonten ing karang pradesan yen to damel katentremaning praja pinaringan ganjaran ingkang sakmurwat. Nojare sajuga sang nata lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana pinaripit kang sarwarna lirman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda wida jebat kasuri mangambambar gandane pandaya dewa kang ejawantah nampi swanipun ingkang paman ing kepatihan Paloso Jenar nenggih Rekyanapati Garya Suman. Kira-kira Garya Senguni ya Sang Anggendara konjem-konjeming Pertiwi Tanyayah puspita ingkang kasunganing surya. Swanipun Rekyanapati Garya Senguni mengeraken Nalendra ing kadipaten ngawangga trisaya. Nenggih Prabu Karna Basuksena ya Raden Suryatmaja ya Raden Suryaputra kang minangka sapukawat tumraping Praja Ngastina. Datan kantun praptanipun jongging pertapan sekalima nenggih Danyuwang Durna ya Sang Pendhita Jaka ya Resi Kumbayana pandhita ingkang gentur tapane manteng semedhi luhur bratane nanging kusiwane Danyuwang Durna sengsem karem ngemuli mring dayaning angkara murka. Praptane Danyuwang Durna mengeraken Raden Kartamarma mlabar pasewakan ngantos rikeng panuragan Jawi. Pandoyong-doyong pancak suci alun-alun Barep didem permanem tanono beri walang alisik samirana.
Dateng amparone kekayan tanobah ingkang kabyarasa namung santri ngabdi gending bapanding masan. Pating calengkring imbalin Mandaraga wasring pananggilan Mundina pananggilan Agung Praja Ngastina. Lega sing dupa kang aku mawon-mawon panganing ageng dasa ngabake kawanggo sagung jajahan sangat tanggupi sang resikane putra
lang menyang sangka payaganyo wayanyo lagi yo lomaras reneng goruming Byekti ana sirman daya mandaya sekaring kis ma jalatri kapiteng surya dinewang kawa sumemburan jrah saking resang Sekaran Alendra lelo lelo resang sang Sekaran Alendra sukmeng nol rom setya asmara pasamara dew dewa taning dewataning sukmeng nol salira mati beya dibeya
Sang Narana Twalon pangandika halo jelege ngakoso timbul marang Pratiwi lali sapanduratan banggoning sulenggah ana ngrusi gading dambar kencana kapermana kados biswanipun bekeni Roma nirusun biji mangarso kadibaran pawartane Paman Patih Aryas Guni kawula nokna ningging Girana Prabu nampi paring pangestunipun anak Prabu swanipun ingkang paman tanpi cangkuling Pancabaya nanging ambu bilih amenggali lepat kapotongga sumangga jangga kabrunga sumangga talingan siang pantara ratri namung casa wedung tada dodong ger naja ngladhati kajron menapa paman ngaturake dusraja sakit sun slokake naga kumandalika naga dening ula kumandha galak lika mandi galake sarpa mandi datan nyut marang pedhite dhewe paman Bogom Rajapati kula dhawake Raja Dendha para Raja Dendha kula dhawake adil pangapura murih tata titi tentrem Raja Ngastina Paman Patih Aryas Guni ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan saking sikadarmanipun paduka nggir penggang rumentak ingkang paman kula keparenga ngaturaken suming mrembage pana krami konjuk sandhaping pepada ginalungake jangga kapegeraken jojo amimbana radaging kayuanan paman oh inggih mugi-mugi Kang sarta ingkang paman kula tansah jumadung dawuh kawula noknon alon-alon dinaririh wong ngersa mangsa sandhi beneng ning mahanane dadi Paman Patih Aryas Guni mboten namung ngestuaken dawuh kawula noknon inggih mangke tumangke Kakang Dipati rawuhipun jengandika ingkang rayi ngaturaken kasugengan so ngaturaken mrembage panakrami konjuk sandhaping padha Kakang Dipati pepundhen kula kalengking kalinggo gamurdosi panakramanipun Yayi Prabu ingkang rumentak raka para kula ing awangga Yayi mboten manggi pambengan setunggal menapa ingkang dados praptanipun raka para Prabu mboten namung puja-puji pangestunipun raka para katur dhateng Yayi Prabu Duryudana kapundi wonten ing mustaka dadosaken jejimat mboten namung dadosaken jejimat kewala nanging saged damel tata titi tentrem tumraping Praja Ngastina kali saking Sambikala Yayi Prabu Yayi mugi pangandikanipun paduka tansah dipun ijabahi jaot ing kawasa jagat monggo kepareng nglaturi lenggah kanthi keca. Oh inggih, mboten namung ngestuaken dawuh Yayi Prabu Duryudana kadang kula. Bapa Bremban Bapa sarawuh jengandika ingkang putra. Ngaturaken kasugengan so ngaturaken brembage panakrami. Konjo sandhaping padha Bapa Bremban Bapa. Aja lole-lole mbeli guduk monyor-monyor manuk prit gantil buntute kisa gandeng-gandenge temumpang mripat kula panteng saya dangu mboten kiyat pucuk-pucuk gandeng-gandeng ingkang temumpang pipi kula panteng saya dangu saya marak ati nampi paring pangestunipun paduka nggir mboten manggih
pambengan setunggal menapa ingkang dados swanipun ingkang bapa kula mboten namung skondure bojo lan pangestripun ingkang bapa katur dhateng Angger Prabu Duryudana nggir kapundi wonten ing mustaka dadosaken jejimat bapa penemban bapa inggih mboten namung dadosaken jejimat kewala saged damel tata titi tentrem padang penrawangan tumrap praja Ngastina pucuk-pucuk menika ingkang dados pamujinipun ingkang bapa kula ngaturaken gunging panun monggo pareng lenggah kanthi kecu inggih mboten kirang prayogi ingkang dados swanipun ingkang bapa kula nggir Angger Prabu Garata marmo kepenak nopi swane jeneng para kawula non nambe paring pangestripun paduka mboten panggih pambengan kepareng ingkang rai kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhaping padha Koko Prabu pepundhen kula banget panarimanipun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Yai Karata marmo kawula non inggih kapundi wonten ing mustaka saengga ndadosaken jejimat wanci-wanci wonten dawuh tansah nglungake jangga tansah nilingaken karna kawula non Blera sabating sun tumiling bangun lat puspita medemendakan parani mitering taman anon panon sekar warsi ke menyuteng tiasa boyoto jatuh kromo hong mayat langening kalanggan gelar padang uncar tenon lerek kekoneng surem sorote tan padang kasar lan pacaring
ora nameng kekono dasare mangsa katiga Kabareng amit-amit pasang Kalimantabe sinabet mring Ludina tinebihna mring Tulasar ing Bathara I Prabu Yai Neta Gunambaya taun ndamar sasin janur gunung Raka para saking awangga katimbalan wonten ing Praja Ngastina menawi kula tingali kanthi permati boten wonten rubidanipun tan wonten singum bedal saking kranggengan kang sarta dwi panggo madal saking wangkilan tata titi tentrem kawulanipun margi-margi sampun kawis tinggal sae wondene bapa tani biyung tani anggenipun nandur wiji werdi dadi benten agami lan benten kapitadosanipun nanging nyatanipun rukun kok Yayi Prabu lho ing semu panjenengan menika nandhang Bodho Irawan, Bodho rembulan Irawan mendung, menapa gupitaning penggalih? I Prabu Yai. Pocok. Lole-lole mblik guduk monyor, mandhok pret gantil buntute kisa. Leres. Ngendikanipun anggere Dipati Karna mboten lepat. Ana Prabu menika nandhang Bodho Irawan, Bodho rembulan Irawan mendung. Kang mongko lahir utusaning batin Gelaring tata lahir ketinggal mencorong batin sawegi ya bombong ning menawi gumlaring tata lahir ketinggal slondrot wonten salebeting penggalih tentu kewala nandhang sungkawa pucuk-pucuk menapa badhe mundhut jimat kemat kula rapalaning minal konal gajah barong melirik merkiting deleng geseng ngecungi wong tok mati sampun kula sametaken lan inggih paman kula nyadong dawuh nggih menapa badhe paring duka menapa badhe paring ganjaran inggih paman kula cumadong dawuh paman panggerus mriku papan wonten iringanipun inggih putra oh inggih ngesaken dawuh
mustikaning Nalendra Tama pleganing tiasiniram toya amarta jagat dewa sesaning Abanthara jagat pramudita nuwun mangke Kakang Dipati pepundhen kula. Yayi Prabu Duryudana kadang kula ingkang kadosa pundi? Prabu ya. Babadan ing manah kula menika rumaos bilih Jawata menika mboten adil kalian para Kurawa. Lho kok ngendika bilih Jawata mboten adil? Kalian para Kurawa menika ngangge dasar menapa Yayi Prabu? Saben-saben wonten kanugrahan, saben-saben wonten wahyu tumedhak wonten ing Mercapada kenging menapa Pandhawa ingkang saged nampi wahyu. Menawi Kurawa gayuh gagar wigara tanpa karya kula taliti wit jaman Kurawa gayuh wahyu gada inten. Jaman Kurawa gayuh wahyu gada inten. Nggih. Pandhawa gayuh kasunyatan ingkang saged kasembadan kadang-kadang kula para Pandhawa. Oh nggih. Lajeng kados pundi? Boten namung kaping pisan kaping kalih. Bapa Danyuwang durung gayuh wahyu Tridaya morih kura ing saged kasembadan. Ingkang kasembadan Kilura Semar Badrana inggih Pandhawa ingkang saged nampi wahyu Tridaya. Kaping tiganipun jaman wonten wahyu Cakraningrat Kurawa gayuh Pandhawa gayuh ing kasembadan Bimanyu. Pramila kula menika saged amastani bilih Jawata mboten adil kalian para Kurawa. Mangke rumiyin Yayi Prabu Yayi. Menungsa menika dipun wenangaken gayuh kasembadan tuwin botenipun ginantung mring laksitaning kodrat. Tunggal menika pejah kaping kali jodoh kaping 3 wahyu menungsa darbenipun boten saged nyumurupi kalian dumuginipun. Bejo cilaka mulya sengsara menika sandanganing urip ninggih wonten piranti kangge srana Yayi Prabu menika gayuh dhateng ketrimaning urip menawi pemanggih kula menika linambaran gangsal perkawis. Yayi Prabu linambaran gangsal perkawis. Nun inggih menapa kewala tapa japa srana resik kalian gentur kantun panjenengan saged ngelampahi menapa boten?